Rere jaran korek jaran nelaras anom sing joget para mojo jadilane laras anom. Regetek, oh ya, ayo yo. Laras anak ya. Yuk. Segera Mas Adi. Adi Pro. ngire sing kira sing pilire bosone kok oi hae
lo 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 oh abang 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 abang-abang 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 hae os os lung hae ya os lung hae iya tung tung tetapi di hati jangan masih goyang mama pergi entahlah kemana. Kini aku sendiri di dalam penantian. Semoga kita selalu bahagia. Sampai bawah yuk, ekolane so, goyangane yuk. Sama indahnya cinta tulus dan suci. Sayangku, kapan kau bertemu? Di mana kini kau berada? Adakah kabar berita darimu? Pelayan tanganmu, datanglah kau dalam tidurku, membuat mimpi indah yang kutunggu-tunggu. Mundur-mundur ya. Ayo kabar Tak pikir kowe wis lali mas karo aku wong gunung kidul. Eleng-eleng panggonane dhuwur, latang ayo sesak wetan dantul. Sing gondang dikeplek lan cibul, watu lintang apa watu kapur. Babakan seni aja maido, akeh sing gondang akeh sing misuwur. Kabaran lan kukur Iku kabeh papan pariwisata dek. sekenapa wedi ombak Cekrake ora bakal kusewa. sini masa dilane Campur sari gunung-gunung kidul. Dewa mas gunung kidul Pasti kulep aku orang ikul. Rasanya ke irama berputar-putar, Lalala menarik berpasang-pasang, ria gembira menyanyi bersama. La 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 la, ini tarik selendang. Sialala la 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 la, jadilah putri larang anom. Tari selendang ikuti irama berputar-putar
selenggang menurut irama berputar-putar menari berpasang-pasang pria gembira bernyanyi bersama la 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 ini tarik selendang la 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 jadilah putri larang anom wasik ya yo Putri Suri kepujaan Dewi tiap hari sang putri menari diiringi aku halo hutan keras jos benono baru sagoro jos kau pantas jana melo yo tak enteni kaki rondo halo Sarinade Putri Sarinade mengapa nangis matamu pegah aduh mama aduhlah papa asap air masuk di mata Putri berpujaan Dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu Sarinade kapan gone mulutan boleh pite jaluk ulune yo kapan gone keturunan kuculoro padha ayuno memang untuk Anda menyalawi iya ganong iyo ayo so ayo yo ganong good yeah
saya sang belum ganong yuk Wiyok laras anok oh Yusuf yuk yes paman apa wartane telan akeh wong mati mati keneng apa mati dikane kaya kuncu praptaning kang ikir tumanyo ilang kang ngaranake cite yuk larasanong Adita ganong skip yus Lili ada Mbak Beng yuk Adita Rahayu Tika Kusupaning Ati ini sabar dan ini pintu masuk ini kono, komentu kono malah jalur VIP saja ini tinggal ora kae lu kok dhewe sing anu kuwato ae ora ram lan kono lho ora ngerti kok gua paniatan ngidul oh lah aku melu ngidul terus apa ya mas? ora lah panitan ngidul mas ngidul bablas oh bener ya ora harus apa kok kisah ini ora bolok sini kono dandane walah wong angel-angel kabeh iki kawanan biasa loh oh iya satu padat soalnya ya iya kawanan piye ya hop yup hop os
Yos. Ah. Yo. Os. Ya. Ayo yo. Os. Os, ya, Os, ya, yo, yos, ya, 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 yo. Yos, ya, yos, ya, yos, ya, hindi kancamu. Baru foto. Os, ya, good. Os, os, ya, ya.
Selamat datang Mas Bendrel. Mas Bendrel. Absen sih ini. Ya alon-alon. Os Nah biar gue mau ceritanya biar gue mau bongkar dek Piye almarhum kok piye? Piye ta? Boyok. Heeh, boyok. Ki tulungi kuwi kancane kuwi. Oh, tak li kuwi to. BPJS ora ana kita iki. Heeh. Kejadian iki. Bocah Itu hanya di situ. Ora gawe bolong sana. Lah aku ra yo niate nulungi. Mbok kira kowe kepingin ora ragu kok kowe angkut ra. Lambe. Wes tak ngondri ya aku. Dek. Maju. Maju. Sana, Dek. Enggak apa-apa, Dek. Piye iki, Mas? Langsung sana, Mas. Anakku segede. Ora segede wis semangat tapi yo. Akhirnya jadan mau. Mau iki jane. Ora balik kok ora sing nyawar ya. Ora mergo nyawer. Aku mau esuk tanya tengah pitu. Pasti panen pari, ngerit bangsamu kowe meneh ngomatur-atur. Oh, benar banget ora. Iki jadi lan ujuk nyeritake rumah tangga iki. Ayo kuwi. Oh ya ayo wong ngono saring opo tekan kene kowe. Wong ngono sira. Malah anu Mas Deni. Sapa? Mas Deni. Sapa? Enter ngono. Enter aja enterno. Aja enterno. Aldi, spasi. Spasi. Kadiga. GTL. Iki cene kene jebule. Oh dadi adoe kon tak tram wis cepak nang ngono. Oh cepak. Kuwi juragane kok dok.
Juragane. Juragan. Oh. Mabar terima dengan sah. Ngono. Oh, ngene Mas Andrel. Kene lho. Piye, Dok? Kancane kentel ora Ora. durangi. Maning mburi sak rembuki. Oh, Iya. Paling gandeng wah iki kancaku wong kowar-kowar iki mending aku tak rono sithik ndak marai cangkem. Oh, Ayo. Mau dompete wis digawa. Ayo. Ayo tak kon nyepake tepan. Ayo. Ayo. Manten nih. Manten, oh mantene kuwi. Ayo to. Ayo dikenalke ora? Kenalke kudu. Rene. Kudu kon ngadeg. Ayo no. Kon rene. Heeh. Terus sing wedok ora? Sing wedok. Heeh. Engko ndak iso ngadeg mengko wis ngadeg urung ngadeg. Ayo, jare walasanmu bar tok dol to wingi. Ayo. Nggo ngapa? Go tombok rabi ya. Oh. Jare kurang 400 alhamdulillah, Dok. Wingi tegekku tak dol payu 400. Heeh. Ayo. Ayo gek ngadeg rene. Sing wedok sing ndi, Dok? Sing wedok sing endi ya? Iki ana loro e. Ana loro. Ora. Lah kok sing wedok kaya jakul ngono. Aduh iki ditungani kayak ora Al-Fatihah langsung Alfamat iki. TikTok-tiktokan lho. Iya. Mas Aldi. Rene aku iki sik anyar lho. Heeh. Kon gandeng, Dok. Engko digameli sa. Iya, gampang ya. Kebo giro. Heeh, yo. Kebo giro. Mantene anyar yo. Tongkling tong. Wani tampil yo. Ayo drop ngisor kowe. Ra iso mudhun wae. Sapa ling ngendaki gondrong to? Heeh. Ayo wis sesuk ora usah dienggo wae. Heeh, engko dicowok bayar ra iso kebo giro, cowok bayare ya. Aku ya kenal kok santai. Ayo. Heeh, wis ngono kuwi. Kowe atok tabuhi ora, Ndrong? Oh. Isor kowe. Ayo. Ora iki ana mantene lho, ora ngisi-ngisini kowe. Oh, iki bayaran lho kowe iki, Dok. Wis. Kowe kulino ora mangkat latihan. Oh, latihan makanya berangkat. Yo kan ya. Kita tampilkan Mas Aldi dan gandengane. Yuk. Wes cutuan Drong. Ayo, Drong. Oh. Ayo Mas Aldi yuk. Ayo tak kenalke warga Karanggayam iki lho. Gelo sing digawe iki. Sing digawe iki. Ayo. Pentolane kene ya lho. Ayo ta ya. Oh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku jane tok tanggap ya isen tenang. Dene ya. Wes. Dene sik. Weh, kok dompetnya diunsalke? Aja diunsalke. Sing penting kuwi kok. Pentinge dompete. Rene, gandenganmu ndi? Ayo, ora urusan apa. Iki tenanan iki. Ora mesti aku lho. Iki aku tak dawuhi nang kene iki yo ngenalke kowe ya to. Maksude Oh, Mbak Yakul. Ini. Sik nek ora wegah ngadeg yo tak jukoe kursi yo ngono ae. Tepake, Dok. Kursine loro. Kon gedong, Dok. Gendong sah loro. Ora pom. Gendong sah loro pom. Diwakilke 150 nang piye? Kursi cek Mas Andra. Piye, Dok? Iki mau ki modok aku isen ngono. Nek arep tak gendong rak ya aku pekewah renter. Anyar e. Piye? Rene ya ora salinggo ora apa-apa watone ngadeg ini lho. Ya maksude rak ya iki lho sing digawe iki medoreti ya to. Ben gagah lho to. Iya to ya. Main gleleng sisan. Gleleng ya pokoke. Aja enter. Mas Aldi. Aku bojone Mas Aldi lho, Mas. Aku isih pastikan lho Mas ngono ya lho. Iya ngono. Yo, ben enter. Ayo, dalat-dalat ora ono 10 menit kok. Kayak lera-lere ganti gawe iki lho. Heeh.
Ora sone nggone dhewe kok. Nggone keteng ta iki. Ah iya. Ayo wis. Oh. Rene asik delet. Iki gawane dhewe, Dok. Nek ru gelem kene engko rasa terus ke bublakane. Nek ora nggone cahe dhewe ora wani suwe-suwe ngene iki. Wah, iya. Ayo. Yo, Rene. Kudu ngono kuwi. Ora apa-apa, Mbak Dene. Ora nyokot wis aku. Heeh. Aku wis suntik rabies kok santai wae. Ya Bang, gila iki lho. Gila warga Karanggayam sing gawe iki. Mas Aldi ro Mbak sapa iki? Mbak sapa? Aku ora nyumbang ya. Aku ora ngundangi aku bangeten kowe kancaku. Sapa ya ro Mbak sapa iki? Mbak sing namanya sin. Dek, Sung. sapa iki? Ya yuk sapa? Pagil saja mawon. Oh, Mas Aldi ro Mbak Al Rosa. Oh, sapa? Aku pas ajar maca ki ra mangkat deh. Sapa? Mas Aldi dan Mbak Al-Fatihah. Aja ya Mbak Desinta iki lho. Iki ngantene anyar ya didongake ya to. Dongane piye, Dok? Dongane piye pong? Ya to. Ya sing sakinah mawaddah warahmah ngono, semawa ngono cara nome ya to. Semawa ki apa artine? Semawa apa artine? Ayo artine tulungono aku. Aja ngono ki to. Aku pas kuwi ra mangkat lho, Lek. Ngono. Apa artine? Semawa artine apa? Samawa sakinah mawaddah warahmah. Lah ya padha aku mau. Iya. Oh sik ora gak wis. Kowe iki mengko iki gak leren ngono santai wae to. Ora usah kesusu, wis arep mlebu wae iki. Iya jane wis jan tobat e. Mengko sik ora rampung jam 12 lagi mlebu ya, Dok. Nanggap ya wani ditanggap to. Iya ngono. Rasakno kuwi. Sing mirang-mirang aku to kowe ya. Tak takonane sik. Ha to. Terus apa terus? Kira-kira arep duwe momongan pira? Sik lengene. Ayo, wajibe wong lanang ora nyusu. Aku ora kesusu tok tanggape. Piye? Isen. Aduh, nek isen yo aku mau reti tak gawe kresek. Kerukupan bolong private ya ta. Piye? Perasaanmu piye nek ngene iki? Isen. Lah kok nanggap? Ora. Waduh yo teruske wae yo. Nek mantene isin aku yo mesake isin. Ndak kesel mengko Wis sangoni. Ayo kok sih. Oh, dompete diuncalke mau lho. Oh, keterangane mbok lho, Dok, kowe ngerti. Mas Aldi keterangane piye? Transfer. Wo, piuris, Dok. Piuris dari Nggon aku lagi error langsung wae. Cash wae ya. Ya. Ya dilanjutke sik. Kamen laran sik kok yo engko ndak wis bar apa ya kamu? Ora mergane wedine keturunan iki lho. Yo dilanjut yo. 3 2 1 memang untuk Anda. Ayo Pom. Iya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Yuk. Apa? Halan. Yuk. Iya. Yuk.
kodok. Hey, oh ya, oh ya, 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 ayo, ya, ya. Yo. Iya Cak ya. Yo. Awas, alan, yo. Sapa sing digantung pen? Embu ki kok ya wani lho. Tak kira Bu Guru kae lho. Sing endi? Kae Bu Guru kae. Oh, iya. Ya kare milih tapi jane iki. Bojone mencengik ning kae. Mencengik. Kowe ngerti ra? Ngapa? Sapa? Kodho saiki rasa mancing. Rasa mancing, tekno? 6 sasi. Wah, dong. Ya kanggo ngono lho, untung lagi. Larian. Oh, kuwi. Iki sendi Mas? Kuwi loro kuwi duwe bojo kabeh pisan. Duwe bojo kabeh wong loro kuwi. Aku yo duwe bojo kok. Oh iya, Ding. Ya wis. Lah mbok gawa ora? Gawa kae ning kulon. Oh ya wis. Mbak aman ta, Mbak? Oke. Penting ora mancing wis akeh. Wangi sapi sonyoruri mawayangmu tansah rupita ing netra paras bulanmu leret-leret mili ngrambuya tresna tawa ing ati papujanku kembange impenku warung tresna yen ra karo sliramu kasmaranku lir sakara matu nora kalis mamanis sing kalbuku saya pite rasa tresno pokok liramu tan citra kayu mion kasmaran segara matu ya Vika, Larasana memang untuk Anda. Yo. Kapya anteng plera milang miling coba waspadakno bangsa kowe gawa apa solai selakane anyotok anyang sembake ojo padha ngece Gusti ana
suci mane Wiyoga Laras Anom ayo yo yo Laras Anom ngaturaken sedali dumateng pandemen dhateng budaya kesipun sadilan Wiyoga Laras Anom saking Jaranan RT 11 RW 41 Bangun Tapan Bantul Mbok Bilekro kemarin mriki dalam rangka tasyukuran wali matur ursi Mas Aldi kalian Mbak Desinta nggih. Ugi Mbak Bilih Tutungo kagem pinangan kalih mugi-mugi dadosa keluarga ingkang ayam tentrem lan enggal pinaringan kekancingan tresna awujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Amin amin amin. Nggih, niki nyun diparing napa niki Mas? Ingkang gumiak-gumiak napa langgam riyin? Iya. Si sinambi paraga ngentenipun sorok Sambon Mas. Dikasih ketresnan sejati bersama Wiyoga Laras Anom Wasik. Ayo sang janji tresna disajane lintang-lintang ing tanah ing ati kang nandang asmara Gusti kula paring pusaka rembulan ing tengah wengi nambahi kaget sing ati iki bapa janati ning ande doa manis kang tak ante salungane yo
sang iki lo rasane janji tresno di saksane lintang ing tengah hati kang nandang asmara Gusti kula paring usada rembulan ing tengah wengi nambahi kakasih ati iki pepotan hati nengende doang manis kata ante yanti wasik sampun dipinangani Mas kalian Yoga Laras Anom iki lagu salah ngimu napa niki derek Mas Mendel mau nyanyi apa? Nyanyi apa Mas? Bu anake adimu itu mana toh Mas? Ke anake toh tak bro deh gimana nanti minggu deh lah oh ayo Mas Hendra gini Mas dan kita Mas oke
lewo mata dino yen tanpake ing sarino ing satalu paras ulatmu ler-terto pilih ngerembuyung tresno tuwa ing ati singkat kasmaranku lir sakara matu kalis memanising kalbuku saya dine rasa tresno utus liramu tak citra kayunya kasmaran segara matu iya biara salam iya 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 asik Indonesia iya iya Nanggi sapi senyaruri Wadayangku tansah grukito ing dito kapangku marang sliramu dingin nyawa surya nengesaku ayo mas yo suwung lewo mata bingo yen tan panggih ing sarino ing sakal paras ulatmu lir terto mili ngrembuyung tresno tuwa ing ati Keputusanku kembangnya impiku Marang tresno yen rangkarang sliramu kasmaranku lir sakara matu kalis memanising kalbuku Saya pilih rasa tresno muka sliramu tan citra kayangnya kasmaran segara madu keputusanku kembangi impenku kalis memanising kalbuku saya pilih rasa tresno ukas liramu tak citra kayangnya kasmaran segara matu kayu